guys. Ayo nang padha merapat, ayo nang padha merapat. Nah, DPR lu. Lu. Oke. Okay. Nah, ayo kesadaran diri sendiri, guys. Cuma klem tanggapane tok ae lo. Lo. Halo, guys. Ayo to nang padha papan atas. Ayo tak bengak-bengok. Aku sing papan bawah ya niki. Pan geladakan. Wes nang padha rene, guys. Mohon dibaca, guys. Cik kurang ngenes pora. Saya ini harus bagaimana gitu loh. Jangan lupa like, share, dan subscribe.